padat. Hah? Anggepe ra nek sing belani Karangka Dempel, nek Semar arep pateni sak karepmu. Wong iki wong tuwa mung ngrepoti. Nek janji kowe ngempet jeneng Karangka Dempel lho, aja takon dosa. Mungsuhmu du sapa-sapa ning Ndan Ramil Bagong. Wah, aku ora wedi. Lho, ora wedi ya wis, aku ya ora wani kok. Menungso kok sak geleme dhewe ora terus Bagong terus belanono. Aku ora mbelani karo kowe. Aku ora mbelani Karangka Dempel. Aku dadi penganyamane masyarakat nek nganti tandangku mung mergo sak dhuwit kok aku ora gelem mangkat. Oh, tenan. Wah, jur kowe arep ngopo? Pono kawan Bagong. Aku ora nrimake, Mas. Ayo. Nek pancane sampean mung arep gawe rusuk kanan Karangka Dempel, mungsuhe dudu sapa-sapa. Ning janji sampean iso kuat nadai tangane Ndara Gatotkaca aku meguru karo kowe 20 taun, Mas. Manis mari jajalanat menungso ratatanan ngrasani karo Raden Gatotkaca. Hi, Prabu Pinten Manik Mandaya. Aja mung tekan cukup semono kridamu. Kowe iso nglangkai kuandare Gatotkaca ketu kowe iso mboyong kagene Semar Badranaya. Kang sare Kang, Kakang Gatotkaca sare Kang. Sare. Sing ngakon nglarak ratu kae mau sapa? Aku krungu dhewe tembunge ratu kae mau piye? Hah? Tembunge ratu kae mau piye? Ngrasani karo aku. Lho. Ratu kae mau jagongan karo Bagong to, Kang? Ya aku ngerti nek ratu kae mau jagongan karo Bagong. Ning pungkasane rembuke ratu kae mau jaluk diuntir gulune. Iki aja sok gawe manuver to, Gong. Ora. Kakang Gatotkaca kaya ngene iki lho. Ayo salah wis kono. Ngono. Aku lho ora mboten omong. Kula niku ora dawuh karo Ndara Gatotkaca. Aku Ndara Gatotkaca mangkat nyeret cengele ratu nika wau. Coba nek kaya ngeten iki sing salah sinten? Coba tak takon Ndara Gatotkaca sing salah sinten nek kaya ngeten iki? Sing salah kowe. Mboten sampean sing salah. Lho. Dimas Antasena piye? Bagong mau muni piye? Bagong mau ki muni ngene lho. Sumbar karo ratu kae mau. Prabu Pinten Manik Mandaya nek pancen kowe berguguk ngutawaton arep mboyong karo Semar Badranaya, janji kowe iso kuat nadai tangane Raden Gatotkaca meguru karo kowe 20 taun. Ha sampean kok mangkat. Waduh. Ora waduh ki tenan iki. Bener ke, Gong? Bener ke? Tenan wau kula niku mung ngomong nek janji Prabu Pinten Manik Mandaya kuat nadai astane Ndara Gatotkaca tak sembah dlamakane 20 taun. Kula mung ngomong ngeten niku, kula mboten ngongkon Ndara Gatotkaca. Kejaba nek kula ngongkon niku nggunakake kalimat perintah. Ngoten lho. Ndara Gatotkaca niki manglarak manggeret cengele niku nembe kula ngongkon sampeyan. Ha niku kula kok mung ngomong. Prabu Pinten Manik Mandaya tak sembah dlamakamu 20 taun nek ngasih kowe kuat nadai astane Ndara Gatotkaca. Ya nek ditadahi, nek ora. Terus arep ngapa sampean? Waduh, yen ngono iki dudu lupute Bagong nang luputku. Ha lupute sampean wani gawe perkara, sampean wani mbibiti perkara, kudu wani ngramungi perkara to.
kugek sak dulita meleh. Bagong meneh. Kowe ora trima ndek anakku tak nglalu apa piye? Mangsaku wis ngono aku. Pripane iki Ndara Antasena? Ambuh pikiran dhewe. Wis sing wis gawe perkara ora. Lho, ngene lho Mir, aku ki niatku ki arep mbelani Karang Kadempel, ora kok golek ayemku dhewe iki ora. Reti aku dole. Aku ngerti. Janjane karepmu ki mung arep nglabuhi karo wong tuamu, janjane karepmu ki apik ning kala mangsane papane lehmu mapake ki sok ora bener, kala mangsane lehmu mapake wektu ki sok ora trep, sok ora pas. Lah tak pas-paske obah wae monggo. Bagonge cancaidan. Truk, ngerti ra? Apa? Janine Bagong mau ngewel nantang ratu. Ngewel ya tetepan mungsuh fene dhewe kae. Ndara Antasena, piye kae? Nyuwun pangapunten anak kula Bagong niki mengisahne sok mbibiti perkara. Ora apa-apa. Jaran kan biyen aku ditutke Bagong kuwi isane ya ming ngrepoti kaya ngene. Nek mboten purun kula repoti napa sampean purun kula tutke? Hah? Nek mboten purun kula repoti kok sampean ngejak kula. Lah sing ngejake ya sapa? Mboten ngejak kok? Ora. Waduh. Kewirangan to ngene carane. Wis gek Bu kondur kedaton wae mergek limbukan. Sedaya katentreman padukuhan Karang Kadempel kula pasrahaken dumateng Ndara Antasena. Wis ora usah kuwatir, ora usah sumelangke. Tak kira nek mung ngundurke ya kuwi Nalendra Pranggolan Jagat Kemo ndak rasa Kakang Gatotkaca ijen iso ngrampungi perkara. Sing tata-tata sing tenanan lho Ndara. Iya, Kakang Semar. Mergo wong duwe gegayuhan iku abot pacobane, abot sandange. Purna gatining pananggilan. Arsan foto kundur dacon jog saking dampar kejondro. Udu nata ya kowe Mar. Udu. Arsa sangki Lurah Semar Badranaya kundur. Manjing wonten sak telenging gandhok. Kajaraken Sang Hyang Praputra nggih Sang Lurah Nala Garing Lurah Petruk Kandhong Bolong. Sumawa